sekarang kita penuhi dulu permintaan dari Pak D. Sriyadi. Pak D. Sriyadi. Loh, Rak, ini ijak sore mas ngejak ring gubuk lho Pak D. Kok ikut nafsu temen lho Pak? Gubuk ini dimoti sore ya kepenak, awan ya kepenak. Malah ini awan ini panas dari-dari ning sore gubuk terus silir-silir. Oh, ngono mas. Pak Sriyadi, wonten pundi Pak Sriyadi. Menika pamungkasipun panjenengan ngaturaken gubuk asmoro dipun bawani. Nggih, leres nggih, Mas, siap. Ya, ya coba kaya ngapa? Laras Slendro. Nyingkar. Nyingkur. Nyingkar. Nyingkur. Luar biasa begini. Mas Bos, langge kula ngaturi matur nuwun kagem panjenenganipun Bapak. Koncoku Facebook mau sapa sih ya, Ndih? Koncoku Facebook. Koncoku Facebook. Koncoku Facebook kadang-kadang kadang-kadang inbox lho. Pak koncoku TK to Pak sapa? Kok eling-elinge lho, aja memecah konsentrasi. Pak Mohari. Iku koncoku Facebook. Koncoku Facebook lho, Mas. Kelak kok dijeloki sembok temenan kowe malah daleme iki. Nggih, matur nuwun kala wau sampun ngerepoti lho Mas. Lah nggih. Wis dibuntelke ro. Lah nggih. Buntelke kopi. Ah, lah iya, aku kok ya kudu mampir meneh sapa ngerti mindo Mas kopine. Iya. Nek kowe kepengin meneh kasil mulihmu mekoyo mampir ning gone Umendra. Ngaten. Bakul singon ku mulih kon bongkok. Singon. Kan bongkok Mas. Ya rak popo to Mas Angger Yojo. Luar biasa malam ini tampil dengan spesial Gumilang Entertainment yang pakai kameramen ganteng. Kita pikir malah koyo ning kapal Muria kae. Lengananku lho Mas. Lengananku. Langganan campur. Sedilu-sedilu iki moro lho. Wong biasane 15.000 dinyang 7.000 kok langgananku regamu ku piro? Lengananku lho Mas. Langgan. Ya. Nana. Lingsa. Mutan dasare sound system e ya penak jan nyampleng Mas aduh aku rung kenalan lho cah iku aja mlem biasane embar dilem salto ngono Mas tak lem sepisan salto ya Mas. Ya. Lelampahan kangka niat gedhe sing temenan. Nah. Karek sithik tak tutukne, Mas. Heh. Kuwi cara arep lebu gubuk wis mintip-mintip. Ketok iki nek wis tutuk penak lho. Ha iya. Entokke bareng-bareng piye? Tresna tulus senadyan ningku bekas iya, beroleh. Monggo katakan gubuk asmoro kunjung panjenengan Mas Sriyadi sinarengan juga laras campur sari epot epot. Kunjung kata-kata kulek yang sangi bujuk matur sebaik buat Mas Nurali, Mas Rokan, Mas Rostani, sedaya kemampuan, Mas Airi, Mas Godrok, matur sebaik buat Mas Dali. Bentuk kata nomor ini, para ibu-ibu, yuk. Ono nejo ono, aku pilih
ayo yuk. Penabuh ya bagus-bagus. Heeh, bagus, Mas. Tenan. Lah iki ketoke ya lemu-lemu lho bengi iki lho. Besar iki ya payu larang. Kok ngono? Wis bowel. Ya Allah, mok padakno sik ning ngepon kaeno. Bowel salaman. Di kelas, Mas. Ora ngono ketoke iki kok ya malah lemu-lemu iki mau tak pirang-pirang. Suwe ra ono tanggapan. Ning omah iki mangane sedep. Gesek ya disasak. Wis sak metune. Lah iki, iki pir petandane iki kerumatan ya, Mas. Ya. Ayo. Cepetan. Jogalara campur sari. Cahaya audio. Gumilang Entertainment. Matur sembah nuwun, terima kasih. Oh,
Iki lebak kanan iki setruman iki pirang buat iki mau. Iki bar tak cas mulu mas. Tenan dasari aki 75 ampere. Iki padha. Iki cara setrum iki main plus didemake cetes cetes. Sik padake diselopo. Ya. Cetetne. Golek wektu sing bener. Golek wektu sing bener lagi. Wong ngetok kene wis bar jam 11. Ya bubar ta, Mas. Ha iya. Yuk mainkan kembali. Jenengi. Juga laras nangger sing nyanyi kowe iki semangat kabeh. Tekan kowe ambek kamu sik siji loro ngene abane yo. Wajan luar biasa. Pompa terus kurang banter tak kei kompresor. Heeh. Yuk. Cetetna satrini. Oh, e a e o e o. Gubuk Asmoro, mereka mau minangkani.